Ngaturaken papagi wilujeng rawuh kunjuk dumateng para panggirit pangobya kiring sang apaja temanten sarimbit katuran lenggah kati ijo martika sinambi grahapi pasukatan ingkang sampun sumedya sinambi hagrantu titi laksitaning adicara ingkang sampun rinantem kebarengan kula sakadang rikanca campur sari prastya laras ha murwakani.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Assalatu wassalamu ala sayyidina anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa man tabi'a bi ihsani illa yaumiddin amma ba'd. Rahayu rahayu sagung dumadi nulinjih awit saking lumituring Syekh pundi hastawa saking kersa dalem ingkang menang hanggelar hanggulung jagat rinci Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun babar daya pangaribawa ingkang awujud kebagas warasan tinampi sanggya para kawula dasih kajehna handika dalasan kula saged klempak manunggal wonten ing parigyan punika kanthi yuwana basuki. Para sesepuh bini sepuh ingkang pantes kalamunta kapundi-pundi mewah pangembating praja Dalasatriyaning negari ingkang sadudat ing Indoromatan. Linanggung panjenenganipun ingkang hameku gatina ninjih Bapa Ruwaji Dala Ibu Partini kang saduhu berbudi Bapa Leksana. Para alim ulama linanggung panjenenganipun Al Mukarram Bapa Kyai Muhammad Irfan ingkang saduhu kinarya paran puruging kawula tasih. Sangyaning Adilenggah Kakung Sumawana Putri kinarya hamurwakani pinangka jejaring titah sakwantah ingkang kapurba kawasesa dening Gusti Kang Murbengrat. Handika dalasan kula caos puja hastawa dala puji hastuti satemah kula panjenengan sedaya saged nyawiji wonten ing parigyan punika kanthi lulus raharja lan tebih saking sanes kara. Datan katalumpen sholawat saha salam kunjuk dhateng mustikaning jagat sesekaring bawana ninjih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah karantu wasilahipun wiwit ing jana loka ngantos dumugi ing loka baka mugi tansah pinaringan songing kawilujengan amin Allahumma amin. Nenamit pasang kaliman tabik mugi linepatno ing deduka tinebihna saking salwiring sesendu. Awit jumantaka kula gempil kamardikan handika sami ingkang katemben angginem raras anggondo rasa awit mradapa lekas sedyane ingkang menggugati. Nuninjih panjenenganipun Bapa Ruwaji Dala Ibu Partini ingkang katemben kemawon suka bagya mulya mulat ingkang putra satemah jumeneng jatuh krama. Pramila Bapa Ruwaji Dala Ibu Partini boten waget boten kawegan matur priyangga satemah kawijin dumateng jiwangga kula pinangka pranataning abdi cara wonten ing ari kalenggan punika. Pramila keparenga kula hambabar nut
runtuting pratenaning lapah adi cara ingkang sampun rinantap. Kaping sepisanan inggih adi cara pambuka. Wondene adicara ingkang angka kalih inggih lumaraping Risang Atmaja temanten sarimbit saking Wisma Palawarman Umanjing ing sasana pahargyan. Katungka adicara salajengipun inggih lung tinampen Risang Atmaja temanten sarimbit. Wondene adicara salajengipun inggih beksan gambyong pareanom saking kadang-kadang isi ngayogja karata. Adicara salajengipun inggih para kadang-kadang para juru lati kinen minggah wonten ing sasana pawiyahan adicara salajengipun inggih pambagya wilujeng wonten adicara salajengipun inggih tari beksan bambangan cakin wonten pinangka purnaning adicara ing sakmangke inggih donga pangestu saking panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Irfan. Pramila sumangga adicara ingkang sepisan kula panjenengan mikak kanthi waosan basmalah kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah punika adicara ingkang badhe lumampah tansah kalugering kalugraning Gusti Kapur ing bupati. Sasmita kunjuk dhumateng para kadang prandaga ungguling gending paripurna. Sangyaning adilenggah kakung sumawana putri ingkang sadudat ing kinurmatan sampun tumapak ing pratelamning lampah adicara salajengipun inggih lumaraping Risang Atmaja temanten sarimbit. Hanamung katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ruwaji dalah Ibu Partini sagotra kepareng jengkar saking palungguhan umanjing ing sasana pawiyahan kinen caos pagormatan kunjuk dumateng rawuhipun Risang Atmaja temanten sarimbit. Wondene madal pasilan panjenenganipun Bapak Ruwaji dalah Ibu Partini dalasan rawuhipun Risang Atmaja temanten sarimbit kanthi kairit
gending kebo kiru. Wis dinarbuka wiwaraning panti palarma kacih nusyah puji pinanganten Sarimbit wis kepah harsa kakandhi wiji saking sasana palarman manjing wonten ing sasana rinenggo murwakani kundha kanthi sumembah mring pangwasing Gusti kang hakarya kaya Sang Hyang Pramestiwana ingkang wenang hamurba hamisisa hamidana mewah paring nugraha marang sagu dumadi purba kawasisan Gusti sayekti bisa handayani gumelaring rahina kulawan gumantining latri purbane kang kawasa kono bisa handayani ilining toya mewah uruping geni mila tumitah jalmaning madya bodha ginelar sajodo awit ing kono ana kang sanyata jejer priya kang sawiji jejer putri awit wis ginandha kalamun kinodrat isining jagat genta ingkang winuwus kaya dene ana tengara Jembarger hanyaringipun napake sang abagus Yuli Prastya ingkang wis keparahangan tingkang garwa Prameswari nenggih Nimas Sayu Irna Pulandari saya dangu saya cetha saya ngalila sayektiku tejane sapoja pinanganten Sarimbit kang wis hinayang kariwijil saking sasana palarman manjing wonten ing sasana rinenggo kandhet wonten ing sahandhaping tratah bali winangun dupi kepareng ing mangke dutaning kulawarga panjenenganipun Bapak Ari Sulistyo Ibu Usmiati ingkang kepareng badhe wiyos pangandika hamasrahaken Syatmojo minangka sarana pandhadhaging kori ingkang menika kunjuk dhumateng dutaning kulawarga ageng Raka Besan ingkang sampun kepareng jumeneng wonten ing sak ngajenging putra pinanganten Sarimbit sasana dalah swasana kula aturaken wetah sak cakapipun sumangga.